Yo ya. Lo. Ayo mundur. Oh ya. Ayo, minum dulu.
Monggo. Wah, jan iki penak tenan iki jadilan kene iki. Demi tim mlebu dhewe, hantune gampang metune. Kok ta? Jan mayir, jan profesional. Iya, Mas. Nek aku lak Sudah di briefing. Nek aku lak mah jil-jilan kae. Ya kan? Jenisnya? Jenis. Oh, jenisnya. Oh, gamil. Kula sing ngajari Om JP lho, Mbak. Pripun? Sing ngajari nakal kula Om JP niki. Nggih, monggo kanca-kanca yoga. Diparingi menapa menika? Sabar. Ngelus Ya sabar. Ngelus dodo. Ya sabar. Nggih. Lagu yang berjudul Ngelus Dodo. Utawa sabar. Percaya gak? Sing sok mulak-alik usah asik iki lak Om JP to nggih. Sing ngajari aku ya niki. Ya
regane nom-nom. Penarine nggih nom-nom. Regane nom-nom. Sindene nom. Ini ya nom meneh. Nom meneh. Nom kabeh. Nom meneh. Nom Ngombe kopi legi nek rasane pahit tenan. Mangan mangut dile rasane kok padha tete. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Kok Ya ampun mereka suka bisa Rasa kutu kamu cucu emak dan paras bagus muda pintu karo atimu Dukono kebangan manismu dosa yang ngapunten nuruti apa karepmu tapi aja sungkan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Bersatu ora bakal lepas Sayang ora bakal goyang saja tanganane putra Aku bakal setia ora mungkin berdua Matur suwun sampun ontong ancanine saben dina turun gaji pamakan Indonesia oh enak loh ini Asal masih bersama Mbak Ayu Reswara ada juga dokter Ida Saben dina rasane ra karuan Kopi kopi lagi sing rasane sehat Banget banget lagi rasane kok kaya tempe Apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun
Sabar. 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 Cik. Lama. Pak dokter tinggal berapa jam lagi? Oh, masih umur panjang. Oh maju. Iya. Berapa konco-konco? Iya. Mungkin dari tuan rumah, rumah tuannya yang mana ini? Mas Fajar. Oh Mbak Dia. Mbak, Mbak Dia. Mbak Dian, mana Iya. Mbak Dian ngersakan tetembangan menapa? Ning nek aku ra iso ya Om JP nanti. Yang penting Mbak karena Dian yang rezeki. mana? Mau minta lagu apa ini? Atau mungkin wonten pinyuwunan saking kanca-kanca? Ada ndak? Wonten boten niki ada enggak ini? Apa, Cok? Mbak tuan rumah mau minta lagu apa? Wong tua. Oh, enggak. Sini. Sini dong. Selamat sore, cantik. Sini dong. Pak dokter. Mau minta lagu apa? Oh, Mbak. Oh, wong tua. Oh, wong tua, ya. Yo. Wong tua. Kok main gas? Oke, wong tua. Monggo kanca-kanca.
sekelane ngene men anak sing rusak omahe ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene Tak apa-apa anake, apa kehendakne. Yang pancen kene iki kudu iso kuat kalungane merkara disangka tubane kudu iso ngedepi jangan aja jalane kene mas anak sing rusak omahe kudu iso ngadeg dhewe rasa sekelane kene men anak sing rusak omahe 3 2 1 Turangga Aji Pamekan matur nuwun Yo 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 yo.